tidak ada sesuatu yang sulit ya. Sing paling sampean rasakno soro iku lapo ngono. Oke teman-teman, kali ini kita dengan Mbaknya lagi berbincang-bincang pengalaman dari Sing tahun sawara. 98 nyampe tahun Sing 2023. Apa Mbak sing soro? Menceritakan kesoroane kerja nang Woro iki ya kuwi 2000. Ketika aku 98 mlebu rene iki enggak sesoro ketika 2010 aku masuk ke sini. Oh. Padahal lek dipikir 98 iki basaku mek gur ngerti ku sing tau Joysam ngono kuwi lek Tapi dipikir. gaji kan under. Iya sih, gaji under. Dadine mereka Pendidikan menuntutnya gaji juga enggak. tuntutan juga kecil. Lek sing setelah rehat 7 tahun balik rene 2010 kuwi nek si Usayawan kuwi bener-bener super duper. Aku ngopeni bocah loro. Sing siji umur 1,5 tahun, sing siji umur 4 wulan ketika aku pertama datang. Baru 4 bulan. Bapak ibu terus wis nang omah dhewe to kuwi, tapi setiap pagi bobone moro, mbae moro njukuk anake kuwi digawa ning omahe dhek, aku pun ikut ke rumah dia. Weh, kuwi ditambahi ben bulan ditambahi gajiku 100 jaman semono. Karena aku kan ngewangi resik-resik ning omahe bobone. Setiap melek moto cangkeme mengo. Barang kowe iki ilang. Kowe to sing nyolong ngene. Sampai klambi lah, sampai lading lah. Sing paling kudu guyu dan aneh iki ungkal ya jarene tak colong. Oh iya. Iku 98 ya. Ora 10. Oh, sing 98 malah aman ya. Malah Sing aman, 2010 iku. Heeh. Mbah tuwek. Urung tuwek nemen. Umur? Tapi OKB, orang kaya baru. Oh, cek ta. Dadine iki piye yo? Ngono lho. Terus terakhir aku wis ngono kuwi berjalan hampir 2 tahun. Ketika 3 bulan waktu itu oleh 3 bulan aku bukannya arep pasrah, tapi aku pengen ngomong karo juraganku dhewe ngono lho. Sing memperlakukan aku seperti itu kan baik. Terus aku ngomong mbek sing mulih kerja pas mbokku urung mulih. Tak celuk tak lukon lungguh. Pak lungguh aku pengen ngomong. Bapak langsung ngene. Cece, maaf yo, kowe aja mundur yo, kowe aja ngebri kontrak yo. Loh, sik ta lah, aku ki arep urung ngomong kok kowe wis ngono. Aku njaluk sepura, aku ngerti marang aku ki jahat ngene ngono. Aku ngerti ngono sing sam. Terus mari ngono, aku ki sebenarnya pengen curhat tok kok, Pak. Pengen ngomong mbek kowe, apa memang boboe ngono kuwi, apa memang aku sing salah, aku ngono. Gak memang dhek ngono kuwi ket mbiyen. Aku dalam setahun iki wis ganti cece 4 atau 5 ngono jarene. Oh. Ganti-ganti sing jimeng dadine. Terakhir kowe aku njaluk banget tulung kowe finishno sampai 2 tahun. Iya, Pak. Pokoke ngene cece. Mlebu kene aja mandek nang kene, metu kene ngono mbak lek marai. Jarene mlebu kuping kiwa aja mandek nang ati. Metu ning kuping tengah. Gorong mlebu kene wis metu meneh. Bapak lek marai ngono. Oke, aku bertahan. Waktu itu sampai ku finish kurang 7 bulan apa 5 bulan ngono. Aku mulai ngeterne kursusan les anake. Kursi cilik ngono kae disempar ning ruang tamu ngono. Lungguh kono ne. Disidang bobo karo anake wedok. Oh, sampean. Aku lungguh ning ngisor ngono. Enak apa aku ngono? Aku kelangan duit. Oh. Oke, duitmu piro sing ilang aku ngono. Keto jin aku. Ya pokoknya duitku ilang. Oji, keto jin aku ngono. Li cim ngucam to leong nin hai to la. O mekin to yat hoji long hoji hai to min to o mekin to. Kamera yo la yo CCTV, yo sam ko CCTV. 你唔使話俾我聽，你唔見咗啲嘢，你知道我偷唔偷嘢？Setahun terus mana? Ya pokoknya kowe sing nyolong. Oke, aku sing nyolong buktine apa? Apa saiki ngene CCTV lek kowe sing nyekel kan bapak aku ngono. Kok bapak wae telepon bapak aku, telepon sisang aku muni. Apa bener-bener aku enek rekamane aku nyolong duit. Pinter ya saiki pocok. Selama ini aku meneng, aku males debat, aku muni ngono. Aku kurang mangan, aku tuku dhewe.
我自己買嘢食，你又話你係咪你唔夠嘢食？係我唔夠，我自己買，你又唔開心，你又唔中意，咁你想點啫？咁而家你真係你話俾我聽，我偷你啲嘢，你咪報警咯，唔使咁多嘢講啊！你又知道我個身份證，你又知道我個 passport。你知道我係人，你屋企喺邊度？你知㗎啦，有爹知啊嘛。你可以還我，如果真係我偷你啲嘢，aku nggak piye mah lah aku nggak bener-bener nyolong Oh ngapain iya, juga. terus akhirnya? Aku ngono, terus mari ngono. Akhirnya Sina, tangsing sang desin. Oke, aku ngono. Terus aku ning dapur masak. Masak aku mlebu kamar mandi dhisik, aku wudu tak sholawati singsangku tak cuweluk kaki among nini omong wis ngerti pora aku wis pokoke jurusanku karo Gusti Allah mbak aku tak sholawati lek patrae aku bener ya aku kudu finish foto kontrak ning kene lek patrae aku salah ya dudono ning ndi salahku aku karena aku bener-bener gak pernah njukuk barang apapun gitu loh. Terus akhirnya singsang mulai ya tak buka nih lawang halo singsang kan ya kita cocok resep. terus. apa lah ngono. Sampai aku finish. Mau yekong singsang. Malah ngene aku finish kan sing gak gelem juga pembantune bobone kan. Malah singsang ngene. Cece anu iki aku duwe dongsi. Gede le anu aku kan ngerti cara kerjamu ngopeni bocah pinter to, ngopeni bocah ning kene loro kau tim sae. Kemle aku dongsi le amam koti jus sae pipi ya. Terus le han hai ko pincowa myo always jikewan ovan agent jikewan aku wis mau aku mau berhubungan dengan keluarga mereka karena engko samarku ngene mbak lek majikan digolekne mereka engko enek blesete aku sithik ngono mereka ikut campur ning nggih majikanku kan repot dhewe aku malahan kan yo aku juga babu juga bukan babu yang sempurna toh mungkin yo salah-salah kan yo enek to mesti ana apa ketika kita masuk ke dalam sebuah rumah baru suasana baru kan mesti adaptasi lagi gitu loh. Jadi ini aku golek dhewe, aku golek dhewe aku mending ngono. Aku angger golek majikan alhamdulillah Mbak yo. 1 hari golek mesti langsung jadi. Langsung oke. 6 tahun nggih cungan kuwi ya aku yo golek dhewe ning agent. Alhamdulillah 6 tahun long service oleh cair. Berarti iku ya sing paling parah cuman iku ya. Parah kuwi Mas aku. Sing liyane ngene ya. Enggak enak. Adaptasi biasalah sebulan 2 bulan. Kena apa? Padahal wong-wong iki kan suwambet yimcim lah, lambene ngene lah. Kalau saya lah orang yimcim apa sing 2 tahun ning isi usaha hewan kuwi. Tenan Mas, iki mripate melek iki lho jam 7 isuk iki lho wis jarine klambine ilang sembarang ilang. Enggak maksud saya kan Resep. yang sampean rasakan kok iki kok koyo ngene piye. Iso nguling. Jadi aku kena apa gitu loh. Padahal apa cerewet lah ngene lah. Sampean iso bertahan iki kok iso ngono iki piye? Aku selalu balekne mengingat masa pahitku sebelum aku datang ke sini. Wah, ya iki. Neng PT sorone aku kaya apa? Neng kampung aku dihinani kaya apa? Oh, itu neng keluarga aku enggak diinggepe kaya apa? nang bojo, nang mara tuwa. Itu cambukan itu. Tak tek nek iki mindset terus. Aja diceluk jenengku nek ora Loh, iso tenan. ndublak kowe duit. Pokoknya tak nggih cambuk terus sakit-sakit gitu, Mbak. Menarik. Iki sik loro. Aku ngene, lek ketika disakiti mereka, aku ngitungnya enggak 2 tahun sih sak kontrake. 24 wulan. Tak mindset itu takku ketika 2 tahun nu koyo sawi ngono. Lek tak hitung 24 wulan ngono koyo wis kelong sak wulan, ben bayaran kelong sak wulan, garek semene wulan. Mindsetku tak terus tak ajar kuwi Mbak Yul. Lek ra ngono Remuk ya? Cah-cah sing saiki. Remuk ya. Iya. Oh, berarti kekuatannya itu karena jangkrik aku biyene tetet ora diwongno, diles-les. Ra dianggep saiki nek ora nyeluk jenengku Deloken. dudunan Hongkong ojo. Kan Luar biasa. duwe prinsip aku Iya, iya. lek rong ngluwi
wis sugih dhek aku rong mulih. Wah. Duwe pedoman kuwi, Mbak. Ngeluwi sugih sapa? Dulurmu dhewe. Oh, berarti gesekan dengan keluarga ya. Ada. Apa Ketika- beda royokan warisan ini- apa? No, aku lek masalah kuwi Lah apa? Ini aku malahan. Oh, lah apa sing gare dhek Ketika- ngiri nang sampean? Jarene Wong aku sampean ki gak anak. wong jenenge Ya. sampean gak duwe. Jarene Kok aku ki diri? anak manjane bapak. Oh, alah. Jadi Jarene. teristimewa. Pemahaman mereka. Oh, jadi merasa diistimewakan. Lah nek anjene Merasa. sering resik-resik ngekeki sangu kan yo istimewa toh? Iya nggak? Sejene ngono saiki sampean bayangane ketika Mbak, seseorang aku kon bayang aku mau wis men- cerita wae. menang terus kerja, menang lebih baik nggak banyak bicara tapi banyak kerja karo Oh. sing kakak ngomong otomatis wong tuwa kan Ya. ya oh anakku iki kok beda ya Oh, ngono iya, iya. kayaknya lek ngekei duwe ya padha ae sih sebenarnya rumah saku malah aku gawe omah ya gawe dhewe lemah tuku-tuku dhewe dhek sik diwangi bapak gitu loh tapi ketika bapak ninggal Oh, berarti sampean diireni karo keluargane gara-gara ya misalnya ya kan bapake kok luwih gati Sayang. karo sampean ngono ya. Hmm. Wah, lah nek aku bapakku sayang nang adikku ya aku seneng aku ra adik nyetori kok gemblo. Kok dipikir karo aku. Gak ngono Iya. gitu. Enggak maksudnya kan kayak gitu gitu ya. Iya, Heeh. dadi ini Itu yang seperti kecemburuan. ada Oh. seperti sebenarnya aku nggak merasa itu cuman ketika Kok gak enak rasane ngono lho nek lagi sama kumpul. paham nggak ketika seseorang tuh selalu nggak pernah puas Yo. orang lain tuh mesti salah terus ngono Heeh, ya tapi nek aku salah langsung tak pisui ngono ae. Nah, sementara aku Iya, iya. dalam keluarga 3 saudara aku sing paling males debat mungkin lek dianunu mek nangis ngalih ngono tok jadi ini aku kadang ya heran aku bertahan ning kene sampai suwi yo padahal ning omahe wedian gembenganmu Yo gara-gara iku mang iya gara-gara Jadi- iku sih ingin keluar dari zona di mana orang itu bisa ngelihat aku iki gak saelek sing mbok pikir lho, ndeng. aku iso Celok kok, celok. aku Kan ngono to? tenan Lho peh tenan. saiki alhamdulillah anakku wis Weh. dhewe sarjana anakku ya wis sarjana Yes. anake dhewe malah buka usaha yo alhamdulillah utang duit aku nggih modal Ponakan berarti. ponakan tapi lah Dibayar. bayar dibayar Disaur. apik ponakan Oh, nek ponakane apik. Nek wong tuane Sampai sayang kok cilikane mereka. ora enggak maksud aku malah ponakane iku budhe apa bule nek nyeluk bule. boleh Oh, bule ngene-ngene ngomong. Oh ya wis direwangi. Aku sing nyekel anakku lanangku anake. Ponakan. Oh, Lho. ponakanku. Dek wis sing nyekel. Kok iso malah? Lek sing nyekel anakku dhewe. Repot Mas Wiko. Kono utang ke anakku enggak isonan. Ki cah wedok pisan to. Tapi begitu ponakane nyekel aman. Waman. Wong dhek iki metu dhek 100 sing njaluk anakku ae. Mau nggih apa? Ngono dhisik menelung dhisik kok. Sik tak ngechat mamahmu tenan apa ora? Ditelusuri dhisik kok kegunaane apa. Apa pas cilikane sampean Aku nyangoni. Melu Hah? ngopeni. Aku melu ngopeni. Oh, ya mesti enek. Aku mikir kuncine apa dhisik? Oh, berarti Melu ngopeni. ngopeni tapi sampe nang kene. Ket dhek lahir pun aku melu ngopeni, ngumbahne popok anune sembarange aku ning Indo pasan dhek lahir kuwi. Dadine sampai gede pun dan dia punya trauma tersendiri karo Wong tuane. tuane. Oh iya ada something Iya, ada something happen Dadine yo karo buleke oke. karo aku apik. Sing nyekel dhuwitku dhek saya. Cowok cewek. Cowok. Usaha dhewe pisan yo alhamdulillah. Buka kaos polos ngono kuning. Blong. Terus sablon. Wah, duwe mesine ora? Aku duwe mesine. Kono Sik mesine. sik nuno tuwa. Kon tuku Nyablon. mesinku detik. Piro? Yo piro lah kan second soalnya. Apa aku melok ngewangi apa ya apa? Los-losan deh. Beh lek arep lebaran Mbak Yul. Duit Orderan. 45 juta iso malep. Masa berarti mlaku. Orderan. Lancar padahal dipanen sik oleh pirang wulan ngono Mbak Yul. Oh berarti masih melok wong nek gurung. Tapi nek dhek nyekel mesin dhewe iso.
nggak ngerti aku lek masalah kuwi. Ya kok kasih nomor. Iya. Petung dhewe. Gua tak kirim mesinku. Petung dhewe ae. Sik oleh pirang wulan usaha ngono dipanen, Mbak, dimalingi jan entek resik dagangan ning jero toko entek resik garek hanger. Kok iso lho? Padahal modal belasan juta lho kuwi. Kok iso maling ngono udah sampai ngeri ngono. Terus mari ngono bar kuwi dituruni akhire kontrakane tokone. Mesin ngene, kok tak kirim nang sampean. Ben ponakane ngerti. Sama mesin sablon. Kirimne. Mesin sablon. Engko ben diperbesar ya. Nah, iki anyare pas ngene. Aku tuku anyar. Oh, iki dhek lek nyablon sik nunut ning nggih wong ngono kuwi lho bayar. Berarti desain. Desain atau kadang sing tuku nggawa desain dhewe Kayak ngono. kena nyablon. Heeh. Ya aku tak kirim sampean ya WA aku kan. Ya aku cukup. Aku mau lho ya WA sampean. Mosok. Mas, aku wingi wis janjian, saiki aku ning exit. Oh, nah HP sijine. Oh, Yang- nomornya sing ngendi Iya, iya, iki aku ngono aku bingung aku. Ya iki kan mesinnya wingi sing ngene iki. Oh, Gue makanya kita cek ya. Iya, iya. Jadi kayak gitu. Wah, keren ya berarti. Umur piro berarti ponane? Serabi dia anak siji kelahiran piro ya? 30-an lah. 39 lah. Ya Bojone kuwi kerja? Sing tak omongne bojone aku ning komen koyoke sih aku. Iya. Aku komen cerita ning komen koyoke. S1 maune wis kerja ning kek Bank Syariah. Oh, iya, iya. Mbak. Metu. Bu, DE Heeh. sing lanang iku. Sing wedok. Oh, sing wedok. Metu. Terus mari ngono. Buka usaha dhewe dodol-dodol ngono kuwi, panganan ngono kuwi. Sire karo karepe ngopeni anake, ngono wong anake waktu iku rada kres karo mboke neh. Dadi niki anake malah diopeni dhewe ngono, ora dititipne mbae. Terus mari dhek metu kerja. Lah usaha uang saku teko bange kuwi mang, pas dhek metu kuwi mang, tinggi usaha entek. Terus arep rene, tak seneni to. Lah kuwi iki lho sarjana, duwe pengalaman ning bank. Arep ning Hong Kong lapo? Aku ngono. Anakmu lho sik cilik, aku ngono. Mbok diopeni anake golek kerjaan sing ning nggih apa ning Indo. Enek nglamar-nglamar kaya anu ngono kuwi kaya ning bank-bank sing wis tau ku wong duwe pengalaman. Jarene riba. Aduh, aku mau ngerti nggak we bahas riba. Neng Hong Kong iki lho. Bosku lek bayar aku duit teko lek judi aku nih paham enggak sih aku ngono. Terus piye, Dek? Yo ngene lah yo, mbok saiki proses ning PT Ndi no wis ra ngurus awe mumet dhewe aku malahan. Sing lanang tak seneni, berarti penggak wis ra kene lho, Mbak. Wis mbah lah le aku ben dijajal aku. Hongkong. Mbah Hongkong Taiwan. di Singapura wong pinter bahasa Inggris kok. Jare ini ning Singapura, maune muni ning Hongkong ngono, tapi lek ning Singapura luwih cepet koyoke ning Singapura. Lu cepet Singapura. Apa nek dhewe wis iso bahasa Inggris? Singapura lu cepet. Ya bene lek golek pengalaman aku. Si ben dijajal. Ben dijajal. Lek karepku ngono ya eman-eman Mas, gaji lek 3 juta wong ning nggih anu apa bange sing pertama kuwi gajine wis 3,5 juta. Iku metu gara-gara riba. Apa metu? Asline ya gara-gara kepyo karo maratuan. Oh, aslinya. Terus akhirnya ya anake dijukuk ra dititipne maratuane terus dhek enggak kerja. Ya berarti aja jare sampean wis gawane anjene ngono to. Wong gak cuman karo sampean karo sapa lah makane kan ya wis gawan bayeke kan anjene. Jadi itu tadi ya. Jadi sebenarnya yang paling kuat itu berarti tekanan di keluarga sendiri satu. Dan itu dijadikan cambuk, aja malah Loh lah ya maksud saya yang Heeh. membuat sampean jauh lebih kuat itu karena dari keluarga sendiri yang Iya. menyepelekan satu, yang kedua oleh bojo mertuane ndak jelas pisan. iya. Lho sing bojo pertama nek sing bojo kedua kan wis terus sing bojo pertama opo? Ya kuwi tak tinggal rene. Oh, terus bleset. Heeh, bleset rabi neh kuwi. Aku Oh. mulai karo ngurusi suratku dhewe, Mas.
Oke. Jadi itu ya pengalaman. Jadi gak segampang apa yang dipikirin ya sebenarnya di Hong Ya Kong. saiki ning nggih apa jenenge? Saiki lek emeng sithik-sithik diomeli lho wong bayar kok menang milih no. Wong kene. Apa neh wong kene. Lah aku adaptasi sing ning nggih duwe prestasi 6 tahun sing ning nggih cuan. Adaptasi sing ning nggih sekmu niki aku ya perlu 3 bulan lho, Mas. Masakan ki wis gak padha. Aku bingung. Wong ki ngopo ya masakan kok dicacat terus selama 3 bulan nih. Akhirnya aku tak lunggoni. Aku anggere nek masalah majikan mesti tak lunggoni, Mas. Aku pengen ngomong ambek kowe sakjane aku. Terus piye to? Wis ya. Pesan maneh ya. Sakjane masakanku sing gak enak apa nih sih, Mbok? Aku ngono. Nah, terus Kurang legi. Mereka selerane legi. Oh. Lek sing majikan sing 6 tahun ning cungan kuwi selerane gurih, kayak resik-resik ngono maksudnya ki enggak apa-apa dijauh ngono lho, Mas. oh. Kin Hongti kan lek sing Oh, cungan dadi kuwi. kukus. Heeh. Heeh. Terus marang ngono Joy Sam ki yo mek diluk. Lo banyu panas, gak kakean campuran. Nek sing iki Natural. njaluk dijauh, njaluk dikeki. Oh, enek rasa bumbu. Ngono lho. Oh, iki pelajaran anyar iki. Iya. Terus akhirnya ketemu ketemu kuncine kuwi oke, aku ngono wis tak los, tak anu wis bumboni ya kuwi. nyo Heeh. baru. Tak bumboni tak jauh akhirnya cocok karo anune dhek. Setelah cocok tak geser. Kowe pengen jajal masakan Indo enggak? Aku Terus ngono. Terus ngono. Oleh ngono sesekali ngono. Sesekali delone golek wis kadung aku ngono. Mas. Terus. Terus ngono masakne maune soto kuwi tapi santene tak enjari wong kene kan Ya, gak seneng santen kan. Siap. Santene tak enjari. Cik- Oke, cocok. cik awal-awal, udah. Terus ayam kuwi tak bumbu bawang karo tumbar. Tak goreng. Oh ya. Cocok deh. Oh gelem goreng ya. Goreng gelem anak-anake kan anak lanang-lanang gede-gede dadine senengane kan sing renyah-renyah sing anu ngono kuwi kan. Terus cocok, semenu rendang, gado-gado tak geser terus saiki. Yo kuwi kiranti doyan saiki. Kiranti doyan. Tapi bener ya. Jadi ketika nggak ketemu, dek nggak komplain tapi Mending sampai diajak lungguh deh, dijak ngomong. Kan kita iso ngomong, Oh, saiso-isone iya. kita ngomong kan kita iso ngomong. ya wes sampean sesuk tak lunggone wong-wong sing gak iso ngomong kon ngajari ngomong sampean. Boleh. Takut dan takut alasannya. Nyekak Lah, gitu ya. lek- Lah Nggak, majikan iki- kula ngene, lah iki- majikan kula iki nek ngene. wis Eh gak iso Ustaz. iki pro iki wisan. Pas dipatah. Nek ngejawab wong iki wis pro Lah iki. sampean ngerti enggak aku sing nggih cuma 6 tahun kuwi Mbak awale. Aku iki sewulan ning kono didamprat darine aku kon kelon karo bojone lho gara-gara aku dikei wifi karo bapak. Karo sisa dikei wifi. Lah aku mleli baru wifi ning gak nyaut. Pak, nyapa? Wifi ini kok gak nyaut. Lah sing wedok ngerti. Lah tak ira lek sing wedok ya wis ngerti to lek dhek si bapak ki nggae wifi aku. Tibae si mbok kuwi gak ngerti. Oh, dhek kok kae wifi barang dhek mau kon gawe to. Anu dhek mbok kae dhuwit barang. Lah nang wis turu karo dhek. Aku dijuting-juting, Mbak. Aku nyekel sapu lagi wong-wong mulai mangan dulure dhek. Lek aku ngger libur kan dulur-dulure bodho mangan rono sing masak mama. Sapu tangge nyapu tak uncali. Ludak. Tak labrak ning kamar, Mbak. Lek kok ngene ah, aku ngejule ah. Aku ngene. Iki pro iki Buyan, iki pro iki. Luar hati, Mbak. Kelasnya duduk abal-abal iki kelasnya pro. Aku dongo kok aku ngene ngono. Terus Terus ngono anu kok ngedumelan ning jero kamar. Terus bapakku kan barados ning mburiku. Kamare iki ditutup mbek dhek. Terus kamare lawangi. Terus ngono bapakku ning mburiku ngene. Mikir gak usah ditangkepi. Entak ah, aku yo mending ngono. Oh, iku dong bae kongat. Ki lho bojot le ya. Aku mending ngono. Terus bapakku buka lawangi anu apa jenenge didang-dangi Mbak karo sing wedok kon jero. Separo ngono mek goran bukai. Anu we metu dhek pengen ngomong-ngomong apik-apik lah. Kowe wedi bojomu tak pek. Bojomu gantenge kaya apa? Aku ngono. Aku ngomong ngono Mbak. Iso ngayani aku pira? Aku ngono. Kowe aja dupeh duwe duit ya. Aku muni iso ngejeng aku ngono. Aku lho ning njaba sik iso golek majikan liya aku ngono. Tapi lek kelakuanmu kaya ngono kowe pembantu pira enggak bakal betah karo kowe aku.
Kowe metu rene lek bojomu mbok kon turu karo aku. Rumah sama aku mau wedok apa takonane. Cut lah ya, aku bengok-bengok ngono, Mbak. Ora gelem metu. Terus bapakku ngene, "Sina, sina." "Entak, Kak." Aku ngene, "Sin cek." Aku ngono. "Moi kamyong tayana." Aku ngono. "Kowe lam sing mo hame lo yana." Aku ngono. "Dong kêu ngo dong le phân cao lo." Aku ngono. "Ci sina." Aku ngono. Terus mari ngono, gak metu terus bapakku ngene, wis yo, please maaf yo dada yo ngono. Terus anake kan sik cilik 6 tahun ngono, Mbak. Aku digeret-geret, "Cece mau laulah." Oh, Dek, sampean ngopeni anake siji apa loro? Siji, lanang. Terus bari ngono, wis terus sesuke ngono numuk ning aku minta maaf. "Maaf ya Ceceng, saya ngene lho Mbok," aku ngono. "Lah nek masalah apa-apa, kowe tuwek aku tuwek." Aku ngono. "Lah ya ke sapninmu ya ke sapnin." Aku ngono. "Ya me ye me dong kong lo le moi kamyong ka." Aku ngono. "Iku le mjungi sing sampe ngoyong wifi." "Oh, jike hoi be chin mai cutpin ko ti." Wifi. Ya, aku ki muni ngono. "Kowe ngerti enggak? Aku ki bayar 100 saya enggak entek sesasi." Aku ngono tak nggih internetan aku ngono. Saya ngomong tuh, "Ya Pak Man tuh kau lah." Miko yo tak ngono le chi mchi ya. Le hoi yo mim si fok le ko sam ko to le hoi dong kong aku. Le moi kamyong tai ngo wa. Mam wa. Hayang uci ngom am. Terus minta maaf kuwi. Terus neh kecengkok pisan neh. Aku awal-awal nek kono kan yo gak ngerti lek dhek iki. Wayahe kan yo lek awal iki dikai ngerti. Cece ben isuk aku gugahan yo jam semene. Aku yo wis nggawe weker, tapi kadang aku keturun neh aku gugahan wayahe iki ngono. Gak, Mbak. Dhek telat kerja sing diwamu aku dijuting-juting. Mulai kerja tak lunggone. Oh ya wis sampe tong lekon. Segun fan bengi ngono iki sang. Coba aku selungguhane apa Cece aku salah apa ngono. Ngene, aku sik pirang sasi kan melok awakmu aku. Aku go ngerti kowe piye. Oh yo mai tong le hosuk. Yo mai tong hosuk aku. Ngote amam kin ma aku. Kemi ko ngom chi ma le ya yu ti myong cho. Wo me chi aku. "Ni hoi wa pe ngote." "Cece o mui chiu la yu ke tim haisan yu chat tim haisan. Yan wei la ngo ke tim yu fan kong. Yu pa le po ngo pa au mun. Kêu ngo haisan. "Ni hoi kamyong kong." "Kem le chi ke chi to." "Fan kong le yao lao ngo." Aku. "Le hai kam fa be he, fa me be he à." "Tai ko to tai yan la." Aku mai siu pang yao. "Ni chi唔知你咁樣對我，你個仔有夢似你，咁佢會學你咯喎." "Ya Cece sorry yo aku semua panik jarine. Soalnya aja ngono yo aku. Lek aku salah aku lungguhno." Aku ngono. "Jangan omong apik-apik. Kan kabeh duwe pikiran to, kokoyan tuh ya Allah mah, ya Allah lam hama." Aku lam cing joti kong ye. Mau kamyong tayan aku. Haji engkang. Fitness 6 tahun nang servis cair. Apik Mbak bar kuwi. Aslinya kan ya harus memiliki keberanian. Enggak sih, makanya kita bahas. Jadi keproan itu, pro-nya itu yang pertama bahasa. Itu dulu kuncinya kan. Pro-nya itu memang bahasa. Ketika dia bisa ngomong apa yang dimaksudkan untuk bisa balesi omongannya majikan itu, nah itu tinggal lapis kedua adalah keberanian. Dan soalnya itu tergantung dari individu. Pinter pun dia pun ngomong ketika dia tidak ada keberanian dan tidak iki kalau ada sesuatu yang nggak benar harus tak benar no. Kalau dia tidak punya kepikiran yang seperti itu ya selamanya akan terjadi ketidakbenaran. Jadi memang pro-nya itu karena bahasa. Yang kedua bener-bener dia aku nang ngene kerja, aku yo duwe pikiran, aku iso nek mbok jak omong, aku yo duwe utek ora koyo kewan. Wong kewan nek diajari yo iso. Nah, kadang-kadang kalimat kayak gitu ketika itu muncul nang mulut arek-arek, majikan mikir langsung, "Hah?
kaget loh. Ceceku Wong kok iso kene ngomong ini. Nah, itu. Nah, gara-gara itu ya enggak ada ya. Nanti kita bikin les-lesan yang untuk malih Yo, omongan. Kaya nggih sing Les-lesan malih omongan. Tahun kuwi ketika aku dituduh akhirnya aku mbantah omong aku akeh kan dhek kaget juga. Oh, Leka, kemlek pok coy ya. Hulai itu tuh main son pok le ya. Nah, karena gini, karena ketakutan kehilangan pekerjaan, terus kehilangan rezeki kan sebenarnya ada rasa ketakutan di situ sehingga keberanian itu tidak muncul kan. Kadang-kadang anak-anak ngerasa. Tapi ini loh Mas, bantah itu kan enggak bantah sing lek Aku prinsipku paham. lho ya, Dari Lek ceritanya prinsipku sampean ya. aku sangat memahami. Makanya kan Iya. yang dimunculkan adalah kondisi dan keadaan ini tuh bagaimana caranya Iya. ben kue enak, aku ya enak. Iya, Kan itu tuh. Le hoi coy kan yo hae le hoi sama hoi. Kan itu tuh. Kerja ning kene kan Mendudukkan ngono kok. posisi di sana. Iya, Jadi nggak semerta-merta di mana kita itu bantah. Kan sebenarnya bukan bantah tapi ngelempeng no. Lempengno, ayo ngobrol Ah, udur-uduran sing- ngono lho asline. Sing mbok karepno iki sakjane Iya, piye? ben kowe Aku yo kon kudu seneng. piye? Nah, itu Ngono. sih. Wis luar biasa. Pro nih terlalu pro nek ngomong karo Mbak. Nah, iki kudu sing ditularkan. Iya. Ade buka les-lesan ya sesuk. Buka les-lesan kasus. Buka les-lesan sing kasus kue piye? Masalahmu mbek majikan piye? Nah, takok karo sampean. Yo ngene. Kue piye masalahmu lah. Bahasane tulisan. soalnya itu inisiatif dari pikiran dhewe lah asline, Mbak. Nek gak metu kok dhewe Aku ya. seneng kok Mas. Aku ki duwe momongan asline ning kene, tapi alhamdulillah wis mulai indo kabeh rabi. Doan alhamdulillah sukses kabeh ning kene. Tapi yo kuwi cangkemku kuwenyeh. Aku ki. Makanya aku gak duwe kanca Mbak saiki. Garai wong ki kancan mbak aku gak seneng, Mbak. Engko dhek ndek bojo ning Indo terus settingan karo wong lanang liya. Aku tak lokne tok ngono aku. Piye ngrene? Sing cah Blitar padha cah Blitare kuwi yo ngono, duwe bojo, bojone apik. Aku ngerti bojone yo weanan karo aku, pokoke yo kancan apik lah karo aku. Mulai tak lirak-lirik jenenge wong kanca bendina ben libur amor kan otomatis HP-ne kan yo sering rohanu ngono. Chattingan karo wong lanang liya inbokan ngono kuwi. Tak sentil langsung. Enggak usah gawe geni aku. Wengko lek wis kobong korap-korap getun buri. Konconan mi awale pertemanan aku. Koncoan kenapa enggak sing wedok? Kenapa harus laki-laki? Koncoku sekolah mbiyen lho mi mantanku, apalagi mantan. Wes to enggak usah gawe geni, enggak usah nyumet geni. Aku ngono. Wingko awal-awale mbuleng tok, suwi-suwi mobar. Nek wis mobar, wingko we kalang kabut aku. Bojomu, keluargamu, anakmu. Wong cerai iki ra penak aku ngono. Aku wis tahu. Aku wis tahu. Lah, aku justru karena pengalaman itu aku nggak pengen Mbak orang lain tuh ngalami kayak aku ngono loh. Lah iso dipertahankan wong bojomu baik-baik saja, duwe kerjaan apik, ngopeni apik anakmu ning omah kok Ya mertuamu ya apik karo kowe, kenapa kowe apik blingsatan ning kene aku. Lah kowe kangen wong lanang mulih aku. Ngemori bojo, aja hahi karo wong lanang liya. Akhirnya manut. Enek sing manut, enek juga sing kabur. Atus kayak video dikirimne koncon, dikirimne cah kerjane Malaysia. Oh, Takokne to, aku ki gak demen, aku ngertiku. Koncone sing dikirimi kuwi koncoku, cah Lombok, cah Mama. Terus mari ngono, aku diceritani, itu teman kamu ngirim video bugil pas mandi ke temanku, dilihat rame-rame lagi.